Oi. Uripiku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya la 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 Raja Brana sandang pangan ora teka yen namung disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ora ngelingi wong lanang kerjane apa ora ngelingi wong lanang kayane pira aja padha seneng nangga apa maneh pepetan golek tumo dis lingso mengko pungkasane wirang bareng buka kertune bojone gara-gara golek tumo suwe-suwe krasani tangga gunane apa glenak-gleni iku mesti bar petan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan gara-gara petan anak telu ora katokan gara-gara petan bojo lunga ning Taiwan gara-gara petan para tuwa njaluk sedan para tuwa edan Dang lagune gara-gara petan kena kanggo ngelingke ibu-ibu rumah tangga petan ana apike uga ana eleke apike ning ndi Kang apike ngresiki tumo eleke ngrasani tanggane suwe-suwe buka wadine awake dhewe gak entuk ya Kang ora entuk saire kowe krungu dhewe iya uripiku sing prasaja menungsa urip hidup bermasyarakat kudu jujur aja meri karo bandane wong liya ora entuk le rejeki sing ngedum sing gawe urip iya ya Raja Brana sandang pangan ora teka yen amung disawang pengen mangan wareg nyandang utuh kudu nyambut gawe iya Kang dalile wong Jawa wis ngandhake menungsa urip ing alam donya kebaeng lelakon sing diarani lelakon kuwi ribet waton menungsa urip gelem budidaya lan ikhtiar aja lali manembah karo Gusti Allah insyaallah bakal diweni dalan kanggo gayuh kautaman amin mula kowe karo aku lantaran ketoprak bakti kuncara ya pinangka wakil pagelaran ketoprak nek ana kekurangan klerune kanca sak romban nggone paring panglipur muga diparing kebaing pangapura jer menungsa urip kedungan lali lan salah amin ning awake tetep ndedonga muga-muga dulur-dulurku gadungan nggone makarya diparingi linuwih kayane amin sapa ngerti taun mburi katimbalan meneh jas rupane Mas Agus Bekti ketoprake ya kae mau pimpinane ketoprak sing dadi Arya Jamrang lho Mbah wonge cuwilik ning cara nonton ketoprak didelok hikmahe karepe sing apik ayo do ditulat sing elek do ditinggal oh iya ya Kang ya pendak taun sepisan penghasilane piyayi gadungan diklumpukke nggo nanggap ketoprak cara wong nyambut gawe kuwi rak kene piyayi kene ya ana sing pegawe ana sing wira swasta sing petani cara sekolahe mbiyen ya dhuwur wah dhuwur ya wah dhuwur ra beda kaya belok sekolahmu ya dhuwur ora SD wis ra tutuk
Ngisin-ngisin. Lho kok ngisin-ngisin pancen SD ra tutuk, modal wedak karo angus. Heeh. Ngene tok. Lho. Iki kena nggo ongkos anak kuliah. Waduh, di anak. Lho, apa kamu? Anake belong sing barep Oktober Winisuda. Ya. November CPNS alhamdulillah katut. Wah, edan. Lho, edan kuwi waras edan. Maksudnya aku gumun lah. Gumun kowe kuwi modal wedak karo angus. Wedak karo angus. Lulusan iki PGRI Semarang. Wah. Sing Rizka Kristiani. Rizka Kristiani. Sing anakku nomor loro Rudi Kristiawan. Rudi luru wedi. Iku aja ngenyek lho kowe. Lah apa? Anak tak jenakno Rudi tak bancaki jenang piring patang abang. Jenang piring. Rembok padakno luru wedi maksudmu piye? Jenang piring patang abang. Jenang abang. Jenang abang petang piring. Tak jenakno Rudi Kristiawan padakno luru wedi. Lah timbang anakmu. Ini. Dagelan kondang bayarane gede anake dijenakno setumbah. Ndase gede matane mondol merongos. Umbel-umbelen kerubutan sarung nang pojokan plolong. Sapa kowe? Anak elek sondong. Jenenge sapa? Setu. Kowe ngalih ora? Lho anakku tak jenakno Rudi Kristiawan mbok amuk iku. Ambane ngono sekolahe ning ndi? Ning ndi? STIE Semarang. Apa? Ora mudeng kowe es dawet ya mudeng kowe. Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi. Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi. Alhamdulillah lulus nyambut gawe. Jadi pegawai negeri. Ora buka tembel ban ning Etan Alun Jiwono kuwi anakku. Waduh lulusan STIE terima tembel ban. Lah nyatane anakmu ra sekolah ya nyambut gawe lho. kok. Anakku no jelas nyambut gawe. Setu nek esuk nggawa sak Mbah karo cantolan wesi ngalon. Iku pemulung. Lho apa nek pemulung ki elek? Aja dipikiran elek kowe, jangan merendahkan seorang anak. Tangga kuwi trimo golek rosok munggah kaji ping pindho. Wah, lho aja menghina kowe mbane tukang rosok. Mula sesuk anakku barang takon melu golek rosok karo anakmu. Ya, apik nek ngono. Ana lulusan STIE apik golek rosok iki lho. Lah ya ora wong nyambut gawe jarene tekok piyayi kene. Nek cara duwe anak sekolahe dhuwur, duwe titel. Ya. Kuwi cara nyambut gawe ora duwe D3 ra iso mbut gawe. D3 ya apa? Lho D3 ki duit, dukungan, dukun. Kowe ndek dhuwit ra ana dukungane ya ora iso mlebu. Ana dukungane ra ana dongane Mbah Dukun angel. Iya ya. Lho tenan saiki golek gawean masamu gampang. Nek apa? Lah nek kowe nek kaya aku ya nek nyagerno kaya ketoprak niki kayane pira to, Ndong? Lho tenan dhuwit kok ngene Bapak panitia diparane Mas Agus. Heeh. Didum. Aku untuk bagian. Iya. Tak tampani plek, tak selehno meja. Ki lho Dik kayaku. Kowe angop. Hah. Melek entek. Dah. Kaya ketoprak ditinggal angop tok entek. Tenan apa meneh ditinggal lunga. Lho tenan. Ora ndek gawean maton repot dah. Gaweanmu apa? Lho ya alhamdulillah saiki aku nyambut gawe. Heeh. Aku saiki rak ngrangkep sopir. Lho sopir apa kuwi? Sopir Hollywood. Hollywood ya? Sopir Hollywood sopir antar lintas provinsi goblok cah iki. Lho ora tau sopir aku. Lah iki SIM-ku jek ditahan Bapak petugas. Sopir teladan sak Kabupaten Purwodadi Grobogan nomor 2. Perkara apa? Nyikat wong 8 ndek iki. Ngono kok sopir teladan? Sopir teladan sasi nyikat wong 8. Sopir sugih wani nabraki wong. SIM ki apa to, Kang? SIM ki apa? SIM apa iki goblok kaya ora tau di kendaraan cah iki. SIM ora apa? SIM ki ya SIM ki singkatan. Macane SIM. Lho, lah kepanjangane? Kepanjangane SIM. Kuwi kepanjangane. Bingung aku malah. Lho bingung piye ne? Karepe S piye niku. Esok piye kowe tau jajan apa ora? Angger mbok demek anyep berarti S. Yo goblok ngono to kuwi. Esok piye iku? Maksudnya S hurufe piye? Lah bilang dong biar gua paham. Walah telek. Gayamu lho. Ngelokno wong rek telek. Telek ning rak telek teles. Nggih, gini. Nadyan belong elek ning pantes. Lah, timbang kowe nggih. Prongkolan telek garing. Padha lho, Bro. Wis elek maling. Lah. Maling tak storke gonmu ae. Lah aturane tak go nyatus mbokmu ndek iki apa? Age muni neh tak genjot kowe. Oh. Wong dikandani ora percaya. Karepe iki S unine piye ngono lho, hurufe. Ah nek hurufe S iki kaya ula lho. Iki S. S. Nah carane gawe I. I. Jret, garek titik I ireng apa putih? Nek putih. Putih I. Nek ireng. Pentol korek. Duh. M. M. Bojomu tau M gak? Duh. Jare bojomu guru TK mboke setu kuwi kan berarti mudeng M. Oh M ya. S I M. M. Singkatane. Ya iki singkatan. Macane SIM.
kepanjangane. SIM, takok terus kowe. Oh takoni ngono kok ya. Rene, kowe rasa cengengesan kowe. Cangkeme wong tuwa diobok-obok. Kowe ya ngono diarani kepanjangane SIM. Lah iya jare kepanjangane rak dawane kan. S unine piye, I piye, M piye. Ah ngono. Surat izin mengemudi sebagai pengguna kendaraan roda 2 maupun roda 4 harus punya SIM. Wah. Loh. Berarti nek kowe sopir apa karo plat nomor? Lho plat nomor apa Nek ajane kok plat nomor Indonesia, luar negeri aku mudeng. Ya piye? Ya omong ngamu. Plat nomor Surabaya apa? Surabaya L. L apa? L tok. Oh iya ya, L ngono. Pae sopir teladan padoni. Lah nek Tuban? Tuban S. S apa? S tok. Yo, Nek ora nganggo dang goreng 3000 kuwi. plat nomor teko dak goreng. Jare S tok. Lah nek anu, Pati. Patika. K apa? Katok. Lho Kak. Maksudnya ngarepe K. Oh, ngarepe K. Ngarepe K. Jakarta. Jakarta B ya lele kulino Sobo Jakarta B ya. B, Semarang. Semarang H. Oh iya nek Jakarta jurusan Semarang. BH. Loh, Pokoknya ngene titenane angger kowe kok Jakarta arep ning Semarang. Heeh. Angger kaca ngarep ya ana gambare kotang berarti kuwi jurusan Semarang. Tak idoni sisan kok malah nesu. Loh, kuwi baru plat nomor. plat nomor. Rambu-rambu lalu lintas. Apa lo lele? Nek merah, Merah berhenti, kuning, kuning persiapan, nek ijo. hijau berjalan. Wah iya. Lah nek abang ijo kuning. Kuwi ketoke kathoke setu tembelan iku mau. Lho. Kowe iku ya aneh ana lampu perapatan uripe bareng iku. Kowe sebagai sopir teladan. Iya. Tanggung jawab terhadap muatan dan Kendaraan. Saiki ngene, kowe muat pasien sing kritis dan cepet teko rumah sakit kamangka nyupirmu Kang. Nek nengen iki jurang, nek ngiwa iki kali, tengah rata ana wite piye? Ya diketok Wite, sik. wit asem. Diketok ah. Ora iso pasien. Lah timbang tak jegurno nengen kecemplung jurang, ngiwa kali. Ketok sik alele. Pasienmu selak mati to. Mati lah karepe wong anake wonge kok. Lho. Jare mas sopir tanggung jawab. Lah nek ana wite asem mau sopire kowe piye? Ya nek sopir aku tak tabrak. Lho, ana wite asem ngono. Kowe tak semak tukul lek. Oh iya kuwi paling sing nandur setu sing ndase gedhi mau ya. Setu terus kowe. Kowe iki ya ana wong nandur asem nek tengah dalan iku omonganmu. Saiki tak jajal nek nyatane kowe sopir tanggung jawab tenan. Kowe dadi sopir aku begal. Oke, Bro. Oh. Kowe ngenyek ora ngerti aku nek dadi sopir kok. Jajal. Delok motor saurunge mlaku dipanasi sik. Nek wis teosioner lagi budal. Lapor. Dilapi kocone goblokmu. Wih. Water. Wih rokok. Ngenteni panase motor udut alele. Kloe tokno. Kowe kok keselak mati nek ora betoke kloe. Wih. Wedian. Ah, sopir kondang padon. Kloe iku tokno. Wait, swangar men ta iki. Klaksone ya. Loh, mana si mobil kok tinggal ngantuk? Kok tak bento iki. Wono mana si mobil kok tinggal ngantuk. Mobilnya sapa? Mobilmu. Lah kowe geger lah apa? Aku bedale ngenteni. Ya kuwi begal bento. Nyegat yo motor mlaku motor dipanasi yo dinteni. Arep kobong nek arep ajur mobil-mobilku dhewe ya karepe. Umume wong manasi mobil ki ya apa seprapat jam apa 10 menit. Sopir di pom bensin dhewe kok. Cah gue yo nak lho. Wong ora ambone ra mom lho. Ombolah nek rak sugih. Timbang ganteng kere go apa? Kere lah. Kabel listrik lah. Kere lah sing penting urip. Lah urip wis dino kas mati.
Ora kesusu mati nek selip-selipan. Ana mati nek selip-selipan. Lah kowe ndongake aku cepet mati. Kowe yo ngelek-elek kancamu kok. Wong kowe iki mau kere iso dagel kok aku kok malah nyangkem-nyangkem nopo. Lho, kowe iki mau nek anake wong nyuruh kodhok apa piye? sapa? Goblok diwarai dagel nyangkem-nyangkem wong tuwa. Sida makan ora? Si sepere kowe kok malah. Lah sida motorku tak buak lho. Aja. Wah. Syukur. Gayamu. Padahal busine 26 ya anyar kabeh. Busi apa? Busi mobil lah. Weh, umumnya iki papat busi. Nek mobile cilik iki gedene ra umum kok. Sing di mobil aku kok kowe ngeyel. Syukur. Motor gugut gawe ra kena. Motor gua. Wong sugih tuku mobil nah lele. Mobil apa? Mobil cilik sing playune banter. Ya apa jajal? Aja nek kono, iki Ya. kencoret nabraki wong lho. Lho. Hop. Oh alah. Iku jenenge bajai. Lah nek bajai gene. Ana begal nyegat bajai iki lho. Lah kowe tau ning Jakarta apa ora? Tahu. Nek ngonekno bajai piye? Ya ten ngene. Lah iya nek mbok amuk. Ngene sing diatur bajai ra iso mlayu ore. Motor gede. Ya, Begal jaluki mulo. yo karepe. Syukur. Alah. Ora apa-apa sopir jaduk ora apa-apa. Wala jaduk apa? Syukur. Wala dibetahno gayane ngene. Kobok tenan to. Jaduk gadok kae. Sopir matane pitung iki. Lah kene, Ana begal ditabrak lho. lho kowe mau begal? Iya. Rumah saku garangan nyabrang e. Ngabrak beres ngono. Ngawur ae lho. Lah begal kudune stop ra ngono. Lah iki ape stop ketabrak kok. Oh, ketok merengangah abang ngene. Stop ngono. Lah ini stop. Loh. Ana sopir ngebel apa ngerem nek mbok jogeti? Kowe tumon sopir ngerem kaya wong dugem wae. Cicit. Umumnya sopir ngerem ya cicit ngono tok. Pisan tok. Iya. Ampase anyar lek marai. Stop. Sopir turun dari mobil. Semua muatan yang ada di dalam truk harus diturunkan. Anda berani mencegat saya? Apa bahasa mencegat iki? Kita kan orang Indonesia. Ya iya benar. Harus berpandai bahasa Indonesia indah dan benar. Tapi kalau ada kata-kata yang salah dan tidak disengaja, ini jangan dipaido dong. Paido. Dipaido bahasa Jawa, bahasa Indonesia dipaido apa? Dipaido. Nah, makanya kamu jangan mengenyek saya. Apa dikira aku gak bisa? Hahaha, sawangannya. Bahasa Indonesia sawangannya. Saya kan di Jakarta baru 2 dina. 2 hari. Wah, apa ae. Semua muatan harus diturunkan, kalau tidak sopir Maksudnya apa? guluku gatel. Ambil sendiri, Pak. Muat apa? Muat beras. Berapa ton? 1 gelas, Pak. Loh. Beras apa? Beras kencur, Pak. Wah, untung suwek kuwi. Lho iki bar setor beras kencur turah segelas. Ana begal beras kencur sak gelas lho. Lah Yang berharga. Oh, bocah sok. ngomong beras kencur turan bareng lho. Stop! Sopir turun dari mobil.
Semua muatan yang ada di dalam truk harus diturunkan. Kalau tidak, sopir tak bunuh. Ambil sendiri, Pak. Muat apa? Muat kulit, Pak. Kulit apa? Kulit telo, Pak. Makanan ternak, Pak. Ya apa kowe tuman begal kulit telo lho. Kulit yang berharga. Kulit bahan pakaian, Pak. Pakaian apa? Pakaian celana. Celana apa? Celana jero, Pak. Celana jero ono kok lepis piye? Ono wong sugih kathok rego larang ngomong apa. Katamu berarti kok lepis. Wah, kosak. Semua harus diturunkan, kalau tidak sopir tak bunuh. Apa? Timbang aku mati terkupek sak muatane. Loh, lah piye? Bojoku papat ya. Anakku 16. Iya. Nek aku mbok pateni terus sing rumati anakku sapa? Iya, iya. Lu wong kelangan muatan karo kendaraan ra apa-apa, sing penting aku jek iso nyambut gawe liyane. Iya, iya, iya. Oke, makasih, Pak. Makasih. Iku jare mau sopir tanggung jawab kok malah truk diwehno. Lho, lah wis kadung e. Wah, alah iku jenenge yo kurang tanggung jawab. Lah sesuk tuku neh gene. Loh. Selagi awake dhewe nggo mobil karo muatan kuwi awake dhewe harus tanggung jawab. Jajal sopire kowe. Oke. Mati ra iso. Lah. Sik, enteni. Apa? Ayo. Terus. Enggak. Aja ku benda. Ora apa-apa, wong begal sak senenge. Ayo. Iya. Angger ora mbok wehno pecah. Ndang uripno. Iya. Mati. Piye mantuk uripno? Wo, ngetoro nek ra tau duwe motor. Piye? On off. On off. On urip off mati. On urip Nek off. wis urip ya coba pateni. Bocah medhen kok ana setan liwat piye? Hei, Nek ana setan adu pitik. ana setan adu pitik iku. Ana klakson unine kirik iku lho. Medeni wong malah. Cegat ah. Aku cegat. Loh. Kowe mau tak cegat kok. Rak salahmu kowe gelem nyegat. Lha lha apa kok aku ora cegat genti? Aku roh nek trukmu memetelek kok. Ambune uleng-ulengan mosok begal nyegat telek. Ya nggih pupuk kandang kok. Ayo mulai takon terus ku rak perkara kuwi. Turun. Muatan yang ada di kendaraan Anda tolong cepat turunkan. Kalau tidak, you is dead. Is dead apa lek? Mutar. Waduh. Hei. Waduh sebenarnya medeni wong. Turunkan semua. Ambil sendiri. Muat apa? Muat mayit. Apa? Mayit. Piro? Loro lek. Aku pesen papat lek. Lagi apa? Ben di rica-rica karo anakmu setuma lho. Asem ya ana begal nyegat batang lho. Kowe iki ya tumpon piye ana mobil ambulan iso mbok cegat. Omongmu begale buta huruf kok. Ngono. Berharga. Berharga. Oke. Sopir turun. Muatan yang ada di dalam truk cepat turunkan. Nek ra mbok dokno pecel-pecel kowe. Jipo dhewe, Pak. Momot apa? Momot tentara. Satu batalion arep latihan perang. Kae nak penyelah brem kowe. Oh, gak kowe momot tentara ya? Iya, begale cegat apa tentara? Aku takon tok. Mosok takon cegat ta? Uga. Terus. Itu. Omongmu aku nyegat di Brontong ra modar piye? Iya, terus. Terus. Asik.
lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan pencilaan dulurku Sondong, muga-muga saleh di ngapura karo sing gawe urip. Amin amin ya rabbal alamin. Aduh. Lho kowe jek uripna. Lah sing mati sapa? Lah kemau kowe tokone buanter abane mak dier. Terus ambulan liwat rumah sakit nek kowe nabrak wong digone rumah sakit. Aku mah ya baterne ana sing bateri. Wis nek perkara iku sik tak urusi. Perkara apa? Perkara untukmu donga. Lah kene. Ono ndongake aku lho. Muga-muga diparingi dalan sing jembar. Ngomong iki ndonga apa? Ngomong-ngomong kok nek aku banter salah ra isin apa piye. Wis suatu contoh pengguna jalan raya roda 2 maupun roda 4 ya. Jangan lupa bawa SIM. Peraturan lalu lintas kudu dijogo. Kurangi minuman keras nek waktu mengendarai kendaraan. Apalagi ada telepon masuk. Ojo dupeh kowe ndek dulur polisi lan duwe kanca polisi lepas dari jeratan hukum itu tidak ada. Gak ada ya? Kowe karo aku salah tetep diproses secara hukum. Oh iya iya. Ora kok umpak-umpakan, numpak motor banter-banteran. Wah, malah kuwi aja meden-den wong kok. Kandhane wong kok ngeyel. Ngene, Dong. Piye? Iki nggo ngibur. Heeh. Golek cewek. Cewek? Golek cewek. Sing ayu apa sing elek? Ya nek ana sing ayu nek ora ana elek lah sementing ana ambekane. Iki ana penyanyi wayu. Umure 17 tahun. Wih, jak seno kuwi. Iya. Irunge. Irunge buangir kan. Celuk gerene le. Celuk. Wong wis mati ya. Ngene iki ora njaluk digenjoti kowe. Penyanyi modern tawak-tawakno wong iku. Aku ora wis kandha elek lah sing penting ana ambekane. Ngono. Heeh. Ya, saiki ya. Ya. Rambut koyok sulak ya butuh wedokan barang. Ngono mbiyen mboke kok ya kober-kobri ngemiki ngono lho. Nek kaya aku wis gendah bagus mbokku ayu. Cepet dong. Ora ya ini kok iso ono PK metu iki PK-ne sapa, Cah? Endang. Endi? Lho iki mau ana wong wedok ning bablas rono. Mbah wong meneng ae karo bungkuk-bungkuk ngono lho. Ngene lho, Nduk. Lho ndi wonge? Iki bento petuk bento itu tane. Iya, terane. Ora ngono kuwi. Wong teko petuk kancane guyu-guyu maksudku piye? Ngerti aku guyu napa? Ana apa? Lah nek guyu-guyu aku yo melu guyu kok sampean guyu. Maksudnya guyu kan suwe ora tau ketemu. Oh, dadi nek sik ora tau ketemu ki guyu-guyu. Guyu ben ketok akrab, Bu. Kenalan, Mas. Oke, Bro. Namine sinten? Kok sirahe belong kabeh? Namine sinten kok sirahe belong kabeh. Aku kira urung tebong aku liwat mak jerot. Aku balik jerot terus kenalan karo dirimu. Kenalan, Mas. Oke. Namine sinten kok sirahe belong kabeh? Kenalan kira apik to? Pak Narit mau. Iya, Pak. Bacok congor itu lho. Congor rek dibacok. Jenenge belong rek tekoki. Namine sinten, Mas? Kok sirahe belong kabeh? Alah, jenenge bolong. Lho ora ngerti aku wae. Belong ora bolong. Oh, berarti iki meletek kabeh iki jenenge. Oh iya. Pating belong iki jenenge perkara meletek kabeh iki ya, Mas ya. Iya, heeh. Nek dasku apik ora celuk belong lho ngomong-ngomong. Celuk sapa? Celuk sapa? Muhammad ya tekulung nah. Iku jenengan narak jenenge. Lah gene. Ya iya. Dek. Dalem. Rene lho tengah. Celuk wong rek malah udelem iki maksudmu piye? Aku iki basa ngomong dalem mek udelem. Oh, dalem. Ning tengah. Tengah kene. Nek wis nang tengah terus mbok nggo apa, Mas? Nggo dolanan wong loro. Sing kene nganggo dolanan sing ndi, sing kene nganggo sing ndi? Alah, mbok cekakno nek kowe. Lah jare arep nganggo dolanan wong loro. Dinggo maksudnya dolanan ngibur karo para pamirsa sing gelem ngestrani pagelaran ketoprak bakti kuncara. Mangsaku nek arep setokan nganggo dolanan wong loro. Mau. Gonku ngono kuwi nek kono 1000 terus.
nggonmu pira Kang? Apa kuwi? Dolanan Kuwi ini. aja melecehkan kaum wanita lho. Ya P2W. P2W ya apa? Peningkatan peranan wanita. Ya. Wong wedok saiki derajate padha karo wong lanang. Yen lungguh padha cendheke, yen ngadeg padha dhuwure. Terus? Emansipasi wanita harus dijaga. Lah, iki lho bener. Jarak bocah ku nek ora kenal sak dalan-dalane saru kok. Omong 1003. Mas yo. Yo Mas. Piye bocah iku? Nggonku 6.000. Duh. Malah parah kowe. Ora. Jaluk tak apakno? Ora sayang. Sayang. Alah. Kok kene 1003 malah kene 1006. Nek 6 ki cilik-cilik. Nek semene iki 3.000. Aku saja kok mbok nyek terus. Ora nyek, aku emoh nyek wong wedok. Ndak kualat. Yo ana ibu-ibu wedok-wedok ndak ada. Senajan aku ra mbok nyek lah iki kowe ya wis kualat. Lha gini. Nek aku ndasem kek ngalih kok ngisor. Kuwi omongmu telonyor-telonyor kowe. Aku ra jarak lho Mas ngingeti kowe ndek wingi adoh saning kiwan tak inceng. Oh, cah iki kualat ketara ndase kok ngisor. Nek sayange ndase ngisor ki mletek tengah aku ya ngono. Kualat tenan iku mesti aku ngono bae tak jarak. Oh, gak kae mleteke perkara ngene. Perkara piye? Aku lungguh kecepet. Ah, dadi kowe kualate lho. Hei! Tapi bapak Ngomong terus kowe. Allah. Bapak bendok. Ana sirah nek mletek tengah. Lah siramu petek ora? Sirahku ora mletek. Blang bonteng ngono lho maksudku. Ngono. Ngene gawe gending utawa lelagon kanggo ngibur para pamirsa sing isih gelem ngastreni